tidak tekan nyediakan wedang panganan kok merengut bae sakit Panas. panas maklum jagat ketiga panas apa sih Islam Mas Joyo jangan ngomongin lah pura-pura beli ngerti sampean kuat. coba ngomong terang-terangan loh kalau laki Keduhung kalau kuari kudu ngomong sih. Keduhung laki sampean ora bisa luru pangan. Wonge bodoh kayak tepung, langa plongo kayak dijomblo. jomblo kok belok-belok berarti ngomong mengkodon apa sih Weru mengkenen akhire kula emong dadi jodone bati isin salawase tangga batur mapadang ece tangga oh tukar karo tangga ora utang ning warung dia bisa bayar li coba terus terang kita belum ngerti isin kenang tangga batur isin kenang wong tua isin ketinggalan karo batur-batur mulane aja lok nangga yang pengen tentre rumah tangga aja nutugi amarah pekat lagi kenang gegoda godang terus coba apa sih yen wong lanang anak otake ngomong beli ngono parane sing duweni perasaan ajamu turulan mangan oh jadi serius ngumbangi kita lah dosa Mas Yoyo coba batur tanggal lor tahun kini tuku motor tahun maning gawe gedong tahun maning tuku sawah bareng taku lau mau makaro sampean pirang puluh tahun zamana orang bisa tuku amben-amben acan sabar rezeki tangan Tuhan wah Tuhan terus jadi tibe maksude ngomong saenake bae kula isin kula wirang pengen kalung makaro gelang hah gelang kalung ya kalung kalung emas pengen sih sekelantung nganggoni gelang lan kalung terus nenek buktine apa sih kanggo tukune ya siapa wong lanang sing pengen nganggoni gelang siapa wong lanang sing pengen nganggoni kalung umah bedong bagus pengen cukup kenang mangkonon bae ta Mas Yoyo terus terang kelar ngomong sepisan maning ning sampean dan gitu ya kuman wong sabar yen sampean ora nuruti kula bagian di duwe laki percuma duwe laki nom kepenginan ora kelakon laki kita oleh sapa duduk